Bendungan cilik kuwi. Heeh, mburi ya. Adus lho terus karo nginceng katoke cah cilik-cilik. Aku kuwi. Oh iya uripmu kok ning biyen kene. ngono kuwi, Pak. Pene ra to. Nyapa, Mas? Tipis tapi glebuke kuandel. Hani. Loh, Kuwi asli perangkat kene terus. Payake, Mas. payek iki renyah, Pak. Heeh. Kok ngarep lambene kena abang ambyar, Pak. Urung kesenggol. Ora kesenggol tok, kena ambekan tok, kena angin sambyar. Saking renyah. Jika loro yen digoleki Jawa jumlahe 3. Kuwi temune jodoh rezeki pati, Mas. Kuwi gliti. Dadi kudu ngati-ngati. Lah iya nek aku pati, lah kowe ora ya padha. Padha. Jajali. Kok karo to. Tok jumlahe 12 sangone jumlahe 3 cuy. Pati jodoh rezeki. Dadi ngene. Oh, patine didhisik, Pak. Ngene. Oh, lecete. Jomne kok ming tas banyu gunungan. Kowe teko sinden bengi iki sing sisih tengen pinggir dhewe katoke apa rupane roh aku. Ayo. Iya lek pas pikir dhewe katokan. Omong ki nyapa to kok mbok urus iki. Sotolohot. Ya. Headset head. Iya. Ngono. Donga sik. Lemek turu jenenge karpet. Wah, apik kuwi. Jenang desa jenenge lemet. Jos. Nemplek ning kathok jenenge kepet. Dilaten. Allahu Akbar. Nyok. Ora lho, Cuk. Mbok ngenekne kawate mlebu ngene. Aku karo. Aku karo. Arepe nembak angot. Ganti nih. Aja, sekali-sekali. Ah. Lah nek aku Pak. Atus ya? Lah piye? Kayak kanto. Culak mripat. Kuwi apa to? Kaya ngene kok enek sing ngepek bojo iki lho. Ha iki sing lanang prangenes to ngene iki. Ngopo? Lah kepiye? Justru wong lanang iki demen sing ngono marah. Oh apa malah kakan turu terus kok. Mausane. Ora mangan. Mula alhamdulillah Mas. Nggih. Ya Allah, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Barokah dalu niki Mas Eko. Ditimbali warga masyarakat ana ing Pucangan. Alhamdulillah. Kauman Tulungagung. Alhamdulillah. Ya. Mugi-mugi cinatet sedaya ngamal jariyahipun niat kajatipun. Nggih. Insyaallah mboten nem sepuh, nom tuwa gedhe cilik ora mbedake umur. Ning niki wujud syukur wonten ing wulan fitrah, wulan sing penuh dengan kebersihan, bulan yang penuh dengan kesucian. Insyaallah sedaya ingkang rawuh diparingi penggalih ingkang wening, penggalih ingkang suci, penggalih ingkang tenang. Allahumma Amin. Bulan Suro. Nggih, Mas. Tahun baru Islam. Wis, Ya. Pucangan iku ngalap berkah, Mas. Ya. Iki desa sing dituweke ning Kecamatan Kauman nggih ngriki. Sik to, sampean kok muni ngono iki sebabe? Loh, pripun to Kok wis ora sejarah sajake? Loh, ngriki niku riyen kepemerintahanipun pusate. Niku teng dusun kerajaan rika. Lho. Mula iki iso dijenengke Pucangan niku lak mboten ngerti panjenengan. Mboten terus tenan. Riyen babat alas nalika perang Pangeran Diponegoro. Heeh. Riki njur rumiyin wonten satunggaling prajurit leren tenggene Kalisong rika. Sak keluarga mula mbangun desa Pucangan iki. Terus ketemu kalih kancane sing tenggene Jatitas ngriki. Jati pundi ngriki? Jatikas. Oh, Jatikas. Teng Jatikas ngriki. Mas. Bener iki jati koper. Oh, terus pripun? Nggih, nalika semanten nek mboten salah tahun 1842. Apa wis lair kok iki? Kowe iki goblokmu yo ndelok sejarah. Sejarah ngono lho. Ngawur bocah iki sing abret ngono lho pikirane iki. Urung Ngono. lair. Nggih, Mas. Nggih. Mula niki salah satu bentuk syukur. Mula nriki niku mbiyen ya alas gong lewang-lewung. Pemenangi kowe. Lho, Kuwi wong kene mbiyen ki akeh wit pinang. Ngerti ora? Saiki setra enek warung tok kene iki. Biyen ki alas akeh wit pinang, mula biyen ki tembunge pinang lak pucang. Mula dijenengke desa Pucangan. Pucangan. Tegese pucang kuwi pupune dicancang. Ngono. Ngerti ora? Lho iki tenan mergo biyen akeh piyayi-piyayi ngriki sing home industri, gawe ikatan, gawe kegiatan-kegiatan masyarakat. Oh, Nek iya, sanika iya. akeh watu titik, Mas. Nggih. Mergo cedhak kali, ngoten lho. Ki jenenge wong ngerti sejarah Mas Kutu.
Iki ra tau mudeng sinau. Sampeyan iki akan pergi ke suatu tempat. Seharusnya kaya Mas Kritik niku awake dhewe niku. Dadi takon utawa golek ceritane sejarah setempat Ah, nek itu. ngerti Kok tak goleki nyapa? Ora kowe nek ngerti kepala desa pertama kali kene sapa? Pertama kali kepala desa sing diangkat ning kene sapa? Sapa kowe? Ra mudeng to. Rama Wikrama. Wah. Kene mbiyen ki. Asli ya Mas. Lho asli, Pak. Sing kedua, Sing kedua aku lali gak maca Mas. Wah aku sinau kok Google to ki mau. lo iki pengetahuan itu hanya nasional. Terus Yang jelas tuh pengetahuan itu harus internasional. Wah, Lurah pertama kali sapa? Pak Rama Wikrama, Saiki lurah sapa? Pak Slamet. Bupati Tulungagung? Ayo Pak PJ. PLT. Sapa? PLT Pak Barudin. Barudin. Pak Mas Haji. Barudin. Nggih. Sing baru kan nasional. Presidennya sapa? Presidennya yo Pak Pak Prabowo. Prabowo. Wakil presiden. Gibran Raka Buming. Rohmu kan nasional. Lah nggih. Bocah-bocah cilik SD wis paham itu. Nggih. Saya tak tekoni. Menteri Kehutanan Inggris. Wah, Lah iki lho. iki takonmu ya jajal. Loh, Tapi ya Lah wawasan iya no, Pak. Oh. Wawasan itu Ora jangan mek- hanya nasional, ora tapi mek- internasional itu penting, Bos. Ayo sing mudeng sapa nek sampean Nah. tekok kene sapa lurahe aku mudeng. Lek kuwi aku wis paham Lah kabeh. nggih to. Kowe lek Indonesia kowe paham sekup Nasional. Tulungagung roh. Nggih. Menteri Kehutanan Inggris. Ora enek sapa Nah. sing mudeng. Lah nek sampean pengerti. Roh Menteri Kehutanan Inggris sinten? Tarsan. Iki cahidan. Pak Jaya kaya dhek. Loh, nek kowe teko Gubernur Jawa Timur kula ngertos. Gubernur Jawa Timur sapa? Wajah Kofifa. Kofifa. Wakilnya Gus Emil Dardak. Bupati Tulungagung. Ayo jelas Mas Haji Barudin to. Kowe kok Trenggalek. Trenggalek nek Gosipin. Gus Ipin. Kowe teko nek aku kowe. Menteri Teknologi Amerika. Lho cangkeme saka kono ki nyambut. Tas Inggris ning Amerika. Kene wae to sing penak nyandak pikirane. Menteri Teknologi Amerika. Ora mudeng. Lah ora paham kowe. Sampeyan ya roh Roh Menteri Teknologi Amerika. Roh. Sinten? McGever. Lah kuwi jaman cilik amlek ndelok TV kae to kuwi. Kowe Waduh, jan waduh, lese waduh. to. Iki lho acarane bersih desa iki lho, Loh, Mas. kuwi lho. bersih desa ki rasa diomongin maneka warna, yen pucangan kene iki menjadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Tulungagung, Pak. Wedan tepuk tangan untuk Loh. pucangan, tenan iki. Iya. Destinasi wisata Tulungagung ki yo manggone ana ing pucangan mriku. Kuwi lho. Serabah, pucangan kene iki munggah rono, liwati yo kene iki. Lang kuwi. Ini menjadi perekonomian UMKM yang akan meningkat. Iya. Iki wet aku cilik mbiyen kene iki menjadi destinasi wisata, Pak. Kok ngerti Loh. wit cilik mbiyen. Kowe gak kecil ini. Loh iya lho, Pak. Cilikan kuwi adu kiri Serabah ngono lho, Pak. Oh. Ning bendungan cilik kuwi. Ah, buri ya. Adus lho terus karo nginceng katoke cah cilik-cilik. Aku cek. Kuwi Oh iya Iki urip sing meneh kok Iya. biyen ngono kuwi, Pak. Lho kancaku yo akeh lho ning kene, Pak Eko. Sopo ae? Loh, Ngendi aku ngendi? biyen SMP ku kene, Pak Eko. SMP Kondang Tulungagung. Endi Ngendi? kuwi? Jeglong. Jengglong ya. Iya lho, Pak. SMP kono Mas kuwi. Iya ya. SMP ku kono. Zaman derek Pak Siswo Ndarjo Swito lah niki ngenger teng riku. Sekolahku ning sekolah SMP niku. Jenglong. Saiki kok ndak krungu jengglong iki. Loh, saiki diganti SMK. Oh. Biyen SMP kono karena bocah pinter-pinter akhirnya ditutup. Loh, Lho pinter. pinter kok ditutup ki kepiye to? Indonesia iki saiki mulai akeh wong pinter sok kalau disilepkan diunjulke sing maneka warna. Lho. Biyen pinter-pinter lho, Pak. Contohnya kaya aku, ya lho. Pinter, Ya no. ora? Akhirnya lho, lulusan Jenglong, Pak. Pinter Mas. ya? Iya lho, Bos. Hehe. Ahe, tapuk lambemu ya. Layakno kancane kok ning kene sukses kabeh. Enek sing dadi perangkat. Enek sing Hani iki mbiyen, Hani perangkat desa. Karo aku ngene, Pak. Bakul sego kuwi, Iya. warunge cilik. Oh, Tapi yo dodol sego pecel, soto, mie, go goreng. go goreng, dadeni sisi, Pak. Loh. Tempene ra lho. Nyapa Mas? Tipis tapi glepeke kuandel. Hani. Loh, kuwi asli perangkat gitu terus. Loh, iki. Lah, iki kala ora. Nyapa kok Ora tembung? Sego ki sedina. Ora ngisi-ngisi lho. Wah, sego aja pecel menjatuhkan cek enak. warunge Loh, kanca. tenanan lho Pak Eko. Niki saestu, Pak. Eh. Hani iki sukses bakul sego, Pak. Alhamdulillah. Dadi warunge cilik ya, Pak. Kuwi yo nek sego pecel, soto, Sego sego goreng. goreng, mie goreng. Kuwi sedina ki sego ki tek 3 kintal, Pak. Hani. Gek kuwi sing mam ya sapa gitu. Loh, saking enake, Bos. Oh, iya. Tempene iso iki. Tempe ditamoni tempe Payake Mas. payek iki renyah, Pak. Oh. Kok ngarep lambe ngene kene abab ambyar, Pak.
Urung kesenggol. Urung kesenggol tok, kena ambekan tok, kena angin sambiar. Saking renyahe. Kowe kakek urip ning dal bulur dadi kompomu tenan. Loh, urip kuwi kene lho, Bos. Aku kene kompo ki lho. Mbok apa enek dahar payah kok. Saking enaknya dan sampai sekarang itu menjadi warung legenda, Pak. Warungmu kukut iki gara-gara Hani. Wah iya Mas Ridik ya Iya lho, Pak. kene ya. Kene iki Heeh. entek kowe. Kowe cangkeme dadak udan-udan nyabut kok. Mbok Wah, iya. nyambut gawe sing penak wae. Iki tak omongi tenanan. Saiki aku buka tenan. Aku kan mbiyen wis diomongi Mas Hani. Iya. Jo, nyapa? Nyapa bos aku? Adikmu ki berarti ki anu ki nun sewu. Iya. Kutuk malah ni sunduk. Loh, lah kenging napa? Aku dodol ning kene laris kok adikmu buka angkringan. Iya bener. Gak suwi wingi. Hani wis omong ngono. Ngomong. Tadi tak omongi. Piye Mas? Warungmu sepi ki sing Hani ya. Weh, wong fitnah iki luwih kejem daripada pembunuhan. Tegese sing Hani ki mergo enake teke Hani. Kuwi ditutup ki mergo dingge dodol Istanbul. Tak tuwonyo. Tel lho Pak, soboku ngriki Pak kok. Iya. Saestu Pak. Ini saiki nek sampean pun sering wilayah ngriki Sobo, tur kumraket kalih masyarakat, sak mboten-mbotene sampean lak ngerti to, kepiye pucangan ki lak kepiye. Pucangan ki wis dadi kota maju, Pak. Senajan to kokono munggah nek kokono mudhun. Ya ta, Pak? Iya. Neng dindine kok kono ya munggah kok kono mudhun. Mudhun. Ora kok ndangak ki ra ono. Ya omonganmu sih kompo tok. Terus Wong ki lek kokono munggah lek kokono mudhun. Tegese wong pucangan ki ora bakal lali menungso ki ya panggah dadi utawa temu ya sok kala munggah ya sok kala mudhun. Sok kalau ning dhuwur Circle dalam kehidupan rumah tangga, circle dalam ekonomi, kadang-kadang ning isor, kadang-kadang ning dhuwur. Kadang-kadang ning isor, kadang-kadang duwe, ya kadang-kadang ora duwe. Itu yang bisa dinamakan wong sing seneng bersyukur ki ya wong pucangan ngriki, Pak. apa sampean ngomongnya apa? Circle. Circle ini enggak sing ngisor kan jenis circle. Kuwi tackle. Pak Eko. Tackle iki lek dingge nuthuk ngene nedel terus tackle. Tugel. Tugel ki lek atine lara. Kuwi pegel kok. Loh. Kuwi kok angel dijak mumuan, Mas. Sing angel awakmu lho. Mas aku kok. Lho kowe iki dijak omong sing Loh, penak kok iso. Pucangan ki ding demene kritik Pak Eko. Pucangan ki dadi desa-desa sing sepuh. Alhamdulillah. Sinergi karo di mau? Lah, Jati Bekas. Kono lho. Oh, Kauman. Lah kok kauman di to iki. Anu kerajaan. Kerajaan. Oh iya. Ngoten lho. Pucangan. Wih, Ya. iki. Tegese nun sewu. Napa niku? Pu ki saka tembung pusating kota Tulungagung ki mbiyen manggone ya ning Pucangan mriki, Pak. Masya Allah kok iya cetha to ya ampun kenek tempe glepunge kandel kok ya. Wah, Jambong jambes. kandel matamu. Mangane urung aku meh ndelok tok. Lah sampean ngomong ngono lho kok iso. Kau wandel tapi watos. Anu Hani mbok ki campurane semen glepunge wae. Kuwi holime kakek. Kuwi pusat. Jan bleset to kowe. Ngono. Pusating kota ki manggone ning Pucangan mriki, Pak. Masya Allah. Mulane nun sewu Pak Eko. Nun sewu nggih. Saka lek Brang Kidul ki manggone ning Popoh. Nggih. Nggih lho mboten? Nggih. Tapi lek Brang Lor ki manggone ya ning Serabah. Serabah ki mbiyen menjadi destinasi wisata, wong dolan ning Tulungagung dolane ning ndi? Ning Serabah. Kundang. Kondang tembunge kuwi pusating. pusating. Tulungagung ning Apa kene. meneh saiki mlebu ning Pusaya Munggah ning gone Waduk Wonorejo. Lah kuwi lho. Mentok riku ya menjadi objek wisata, Pak. Lah kuwi Iya, iya. kuwi. Minggu isuk mriki ret Wah, rame ya, Mas. sepi, Pak. Piye to kowe Iya iki to. minggu ki yo akeh wong gawe. Isuk ki wong gowes lho, Pak. Nah, Oh iya. UMKM Pucangan ki meningkat pesat, Pak. jalan. Loh, Kuwi pusat. Pusat. Cang. Diterusin ya. Nggih. Pucang. Cang ki wong kene nun sewu saestu, Pak Eko. Oh. Cang ki saka tembung wong kene ora kakean cangkem, Pak. Nek iya Lek iya lek ora. Oh, iya, Aja iya. mbok delok desane. Wong kene iki ora gelem ngrasani siji lan sijine. Sok kala ndelok endi sing susah, sok kala dibantu, wong sing sugih ora dirasani, Pak. Alhamdulillah Iya, kuwi lho. Pucangan ngoten niku, Pak. Mulane nek ngerti wong apik ngene iki iso nek ditimbali tahun ngarep kudune sampean ono Loh. diskon. Kula lek kalih wong Pucangan iki koyo dulur dhewe, Pak. Nah, Kanca kula SMP iki kabeh teng ngriki, Pak. Lah Eko. ngoten. Nurul iki kancaku, Pak. Nggih. Nurul. Bocah wireng gedhi. Ya. Iki kancaku SMP, Pak. Wis rabi pindho, Pak. Rabi pindho. Iya. Kok roh teko rabine bareng? Demungi Hani aku.
Iya. Mula ya bektimu karo piyai kene. Kancaku kene, Pak. Saestu niku, Pak. Pucang. Mulane salehne kancaku SMP kabeh nang kene, Pak. Kula kan yo ora tau mriki to. Heeh. Salehne bengi iki ditimbali, kula niki janji kali warga masyarakat Pucangan, Pak. Pripun? Pun to, tahun ngarep lek nimbali Pak Eko neh dagane kula 50% Pak Eko. Alhamdulillah tepuk tangan wis. Jan ngene iki lho balik ning omahe Iya, dhewe iki aja nggege mangsa terus aja gayuh lintang. Penting kuwi. 50%. 50% DP, 50% pelunasan. Menika kudu Engko nek tak nini nono ni gum. sira metu iki. Wah, aku kadung ngongkok lho ngene Iya. jan. Bleset tok. Pucang ngan. Ngan ki saka tembung wong kene ora gampang ngantuk. Tirakat paling abot ki melek Pak Eko. Sampeyan kok ora tau turu berarti tirakat. Oh, aku tak dol kok. Wah, Delok bal-balan aku ora tau tuh delok bal-balan. Oke. Dadi wong kene ora tau ngantuk, sregep melekan, Pak. Iya. Tirakat paling abot ki melek wong sak menimbane warga masyarakat Pucangan gelem ndelok wayang nganti sedalu natas insyaallah sak kabeh warga masyarakat Pucangan didohke bilane cedhake rezekine Alhamdulillah. diparingi warga masyarakat sing murah sandang pangan tuwing papan. Amin. Pucangan lho, Pak. Ora gemen-gemen. Tak teruske iki. Loh. Pisan lagi. Setelah Pucangan kan ada Apa? Danyang Desa no, Mbak Lurah no, Slamet. Yo. Slamet iki wis ngandake. Tegese, sla ki apa, met ki apa. Digoleki saka perabjad Ngene. bae. Pak Slamet. Oh. Pak Slamet. Slamet ki lek goleki wong Jawa ki temune lo karo mo. Apa kuwi? Slamet. Jawa. Oh, aksara to. Aksara. Gulana. Hana Caraka Data Sawala 10. 10. Karo mo. Hana Caraka Data Mo. Data Sawala mo. Anu pito kok. Aku sing kelingane tempe Nek tembunge Pak Slamet ku lak digawe lo karo mo. Hana Caraka Data Sawala Lo. lo 10. Hana Caraka Karo Data 11. Sawala padha jayanya mo. 14. 14. 14. Nggih. 10 karo 14. Jumlahe 24. 24. Bunine mete. To. To. Hana Caraka Data 7. 7. 24 karo 7. Piro kuwi? 3 siji. 3 siji angkane Angkane 3 karo siji. yen dijumlah Papat. kuwi temune Mbah Slamet ki jodoh rezeki pati jodoh. Oh, kira. Berarti Mbah Slamet wis dadi jodone warga masyarakat Pucangan. Insyaallah Mbah Slamet dadi pejabat akan melekat di hati masyarakat dan masyarakat insyaallah akan menjadi melekat di hati pejabat. Iya. Jadi apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, pejabatnya insyaallah bakal nuruti Pak Eko. Dadi jodone Jodone masyarakat. masyarakat ya Mbah Slamet. Mulane sampun 3 periode Pak Eko. Alhamdulillah. Kuwi 3 tembunge periode apa aksara. lho? Piro to? Siji kok sian. Lek wis dadi jodone insyaallah dadi 3 periode. Oh, alhamdulillah. Yo, jan lambene dagelan mencla-mencle. Ini kakan mangan tempe nih hani ini. Dadi tiba jodoh ya. Jodoh. Pucangan. Beh. Pu ki dadi po. Hana Caraka Data Sawala po 11. Karo Ceca. co. Hana ca 3. 11 karo 3 14. ngan ki Dadi ngo. Ngo. Hana Caraka Data Sawala padha jayanya maga bathanga 20. 20 karo 20 harus 11. jumlahe Selikur. 21. 20 harus 11 telu siji. Telu siji padha 3 siji Pak Eko. Nah, padha. Angkane 3 karo 1. Siji. dijumlah. Papat. Ah. Jodoh rezeki jodoh rezeki pati Jodoh. jodoh. Dadi wis dadi jodone Mbah Slamet ngasta ana ing desa Pucangan. Balike jodoh meneh. Jodoh Pak Eko. Lah kok pas bengi iki sing lenggah ngasta wayang Mas Eko. Eko, ko Hana Caraka 5 Lima. karo E. Dadi Iki O. Ho. O. Oh, siji. Siji. Siji gundulmu. Lah iya, ho. Oh, iya Tak bene abjad. Oh, abjad. Oh. Loro. Loro karo 5. Pitu. 7. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Judul lagi. Wis dadi jodone Pucangan bersih desa. Loh. Mbah Lurahe Mbah Slamet nimbali dalang ora ana liya ya kuwi Pak Eko. Iya. Ngono lho. Klitik. Klitik ki kok karo to. Nggih. Ana Lima, Caraka lima. 5. To ana Caraka Pitu. 7 karo 5 Pitu karo 5 rolas. 12 angkane Siji karo loro. jumlahe Telu. jodoh rezeki pati. Ha iya tadi.
Iki wis temu Pak. Iya, Iki iya. ramalan Jawa. Sura niki sok kala nun sewu. Kula niku sok kala ya guyon, sok kala ya sok kala nemoni Iya, utawa iya, iya. Oh nun sewu. iya. Tumus Pak. Iya iya. Wah, Lek ngeten-ngeten. jo kritik iki apa ki Mang? Kok Pati. karo to Pak. Jumlahe- Temune 12 jumlahe 3 jodur segi pati Pak. Lek jo kluthuk. Kluduk nika kok karo to. Lah ya padha no kuwi. Kok ki 5 to ki 7 jumlahe Jumlahe 12 12. angkane 1 karo 2 yang jumlah Telu. Telu menika temune pati jodur rezeki Pak. Ya. Dados pucangan menika sampun jodoh nimbali jenengan, Si. jenengan nimbali kula kula angsal. balenono ki. Iki jane galeng-galeng kupingmu kopokan Mas iki. Awake dhewe iki sak petarangan kok Iya, beda iya. perkara Rungokno to, rungokno to. Lah nggih to, nek Lah iya. iko tembune jodoh. Lah iya. Mbah Slamet jodoh. Jodoh. Pucangan jodoh. Jodoh kabeh. Lah kritik iki. Kowe iki lha yo rungokno to, iki ramalan Jawa iki. Lah nggih. Sura lho iki. Buku Jangka Jayabaya wis nate mbok waca. Aku aja mrene kok buku Joko Jayabaya. Ayo. Buku apa tak waca kabeh Mas. Lho, lho, Aku. lho. Kok karo to. Jumlahe 12. Tangkane 1 Siji karo karo 2. loro yen digoleki Jawa jumlahe 3. Telu. Kuwi temune jodoh rezeki pati Mas. Kuwi glitik. Dadi kudu ngati-ngati. Lah iya nek aku pati, lah kowe ora ya padha. Padha. Jajali. Kok karo to. Toh jumlahe 12 sangane jumlahe 3 cuy. Pati jodoh rezeki. Dadi ngene. Oh, patine didhisik Pak. Ngene. Oh, lecet e ra. Kok lek aku matine keri, sing ngentekne tempene Hani sapa? Ora wangsa Sik. kok. Nggih. Berarti nek aku jodoh rezeki Pati. wis Lah, gak apa-apa Mas. Oh. Seksi panjenengan nggih. Nggih. Nek kula jodoh rezeki pati. Lah iya. Berarti menungso ki kudu temu jodone, nek wis jodone semanding rezekine mesti bakal ya melu semanding. Nggih. Tur nek perkara pati manut Gusti engko nek nimbali keri. Heeh. Awakmu piye mau? Pati jodoh rezeki. Wis kowe rasah gayuh lintang. Urung napa jodoh ra ngrasake rezeki wis mati sik. Patine dhisik. Mati sik. Piye lek mung goleki Jajuli? Anu tiba aku kleru mau. Kowe iki Tiba- langsung iki lho Mas. Tiba aku yo jodoh rezeki pati. Kowe iki mek omong tok nek kula olah rasa Mas. Lah, iya. Rasa kula niku kula deleh teng pundi-pundi saged lho. Bukan dinti kowe iki yo ndek iki berarti. Padha mlek kok rasa. Wah manuk bukan dinti. Lho terus aku seneng manuk kok. Pangapunten, nek Mas kula niku lak ming pangucap. Nggih. Ning kula babakan rasa Mas. Wah. Ilmu ati, ilmu kolbiah Mas. Ketok enom wonge ning jerone sepuh. Kowe lho arep nglakoni apa wae? Iki lho sing dadi piandelku ming ati. Pucangan lho iki. Oh nggih no. Kabeh doro kowe lho. Alah, sapa sing ora kenal. Alah kowe iki warungmu tutup gara-gara dukun barang ngene iki. Loh, dukun dasmu iki. Ayo, kowe arep nglakoni apa Jajal? Terang lho ya. Wis, Ya tas ya. Ya. Ini sak gresik. Anu pangapunten Mas. Iya. Mumpung niki teng nggih. Nggene dulur-dulure dhek ya padha teka. Tur maneh niki suasana sing Sura ki ngasah rasa kok. Oh, iya. Surasaning rasa kepiye ben iso nata. Mula ning gone tatanan wong tuwa niki jar ini apa? apa sing tak lakoni? Ya mesti ngerti aku Mas. Ngono. Wah. Wah, piye iki? Nyapa ora adem mbok kemuli. Ora adem mbok kemuli lho. Kemuli raimu iki lho. Bojo kowe ora tak kemuli ta. Lah arep apa kowe? Ayo kowe nglakoni apa lak paham aku. Lho, piye iki? Yo. Lho, Pon. Ya wes. Wis. Ya. mahapunten Mas. Niki gen Mas kula niku ben Pak apa kok jodoh rezeki Wis. pati. Pun Apa sing tak lakoni? ngerti aku. Ambil iki Pak. Iya. Aku nyapa? Aku nyapa? Kowe yen tak delok saka napase Mas Eko. Mas Eko jan nyun pangapunten. Nyun napase sedelok men. Wah, aja njaluk, ndek iki tak njaluk ambune ra enak lah Mas yo. Teko iki. Mas Eko, kowe nek bengi iki ndelok pangrasaku yen tak graita saka tanganku, kowe nyekel gunungan wayang. Nggih napa mboten, Jajal? Padahal ditutup. Jajal nggih napa mboten? Wah. Nggih napa nggih, Bu? Nggih. Leres napa mboten? Leres. Modar aku. Sipane iki ya. Iki rasa iki, Mas. Sipane. Ya. Wis kowe nyekel banyu putih. Wis rasah kaken rena-rena leh mung nggawa. Terakhir ya. Wis, Sik. teko. Terakhir rada cepet iki. Iya. Rada cepet iki. Hah, jelas. Sik. Jelas wis ketok Sing tak ambune. cekel apa iki? Tase sinden. Wis tok. Kowe aja meneh kok ming tas banyu gunungan. Kowe teko sinden bengi iki sing sisih tengen pinggir dhewe katoke apa rupane roh. Ayo. Iya lek pas pikir dhewe katokan. Omong ki nyapa to kok mbok urus iki.
Oh, iki kok mek omong tok ki apa to, Mas? Mas. Apa? Iso tenan aku gumun Mas Lidik. Kok iso ngono lho? Loh, olah rasa, olahraga ora jiwa, Mas. Nyekel gunungan roh, nyekel banyu putih roh, nyekel tas roh. Piye? Wong ki nek ngerti sakjroning winarah ki ngeten iki. Dan berarti tembus tenan. Lah, piye Tembus to? apa? Loh, kowe gumun ta kowe? Lah apa gumun? Lah aku nganti iso kaya ngene kok. Lah aku sebab mau iket mau. Ayo nembang Mas yo. Sik, Dia lo omongin- mau neng balik desa mbok omongin lho. Wis to. Iku malah Kita ketone, Mas Juk. Ruduk, ndak iki serius. Dia omongi piye? Diomongin ning jero kono, Pak. Oh. Engko nggae iki ya pertama nyekel gunungan ngono. Eh. Kedua banyu putih. Kok Terus bablas to? Sing terakhir tas ngono. Eh. Kalau diomongin ning kono mau. Aja mleset lho, gua aku isin lho ngono. Jangan Mbok nemen-nemen. omongin lho. Yo ngene demi kesuksesan to. Kowe ngapusi wong jenenge. Loh. Dosa. Nek lak sing penting lak wong gumun. Gumun tapi ngene iki aku napa duwe kaya-kaya ora ikhlas aku. Ora halal. Lupamu yo kucing. Sik to, lek sampean ngarani Mas Ngapusi wong ngomongi mau. Jajal lek sing ora lek sing ora ngapusi sampean duwe. duwe no, Pak. Ora ngapusi wong. Iso. Lho, apa umpamane le? Kowe iki aja ngapusi ngono. Dah, wong demi kesuksesan pentasi ra nek masalahe. Ngene iki sing dipangan anakku ngene iki ning daginge ora dadi daging. Yo. Ngapusi wong. Raimu cemeng lho iso. Ngene iki wong guyu ngene iki seneng Ane lah yo padha-padha nyambut gawene kok iso. tapi ora oleh ngapusi. Lho. Lah kok Oleh lucu tapi ora oleh ngapusi. Wah, Lha iki lho, lek aku takok iki mang ora kok terus Mas Ruduk. Sini. kowe kok nek aku mbok seneni takon karo mondol engko kok iso. De. Kowe sapa? Tak dudoi. Apa? Iso ya iso ora ya ora. Layakno kowe ketok kemelinti. Lah iku utekmu ndledek nganti kok kene kok. Tek dasmu. Kowe Iso tenan to Mas Ruduk iki? Iso. Weh, aku arep ngopo wae nek niku kula semayanan Mas. Oke. Nek aku semayan nek sampean iso tenan po? Selasa semayanan. Tenan. Golek duit ning ora oleh ngapusi. Wah, Oh iya. Apa sing mbok lakoni aku paham. kematimu kowe ngono. Jele. Sik tak golekne awet kowe. Ini to iki. Ini Ya. rada adok. Umpamane apa? Wis ya. Jale iki. Iki lho sing tak cekel iki apa jele nek roh tenan. Ya aku yo nggih montron ya. Jombong lho, Bos. Tak ijolani engko mbok dudohi. Hot setel hot. Ya. Head setel head. Iya. Ngono. Ndonga sik. Lemek turu jenenge karpet. Wah, apik kuwi. Jenang desa jenenge lemet. Jos. Nemplek ning kathok jenenge kepet. Dilaten. Tempene hani saya tipis saya cemet. Iya. Wis ngono. Wes, hei. Wis. Wes, yo. Wis. Iki apa sih tak cekel ki? Wis rong. Empun. Tenan rong. Empun. Ya. Sislin lho. Kowe nyekel serindang. Gara-gara tepung tok ya iso kaya ngene to. Selendang tak cekeli ro ki. Sik, pisan kas Yen Mas. iso ngomong iso yen ora ngomong. Ya. Oh. Sik, pisan kas. Ngono Pisan kok kas. Iki ora ngapus. sportif. Pisan kas. Aja meneh kok bisa pas. Sewengi tak bedhek kowe. Toh, ki apa ki? Jele. Wis bodong. Pun. Wis. Pun. Wis bodong. Empun. Kok wademen iki. Lho, Sik kowe. rasamu ra tekan kuwi nek Kowe ado. nyekel tas rupane ireng cilik barange. Iya. Kok sing delok do guyu ngapa ya? Iya. Guyu ki enek bermacam-macam. Pripun? Guyu mergo lucu, guyu mergo terpukau. Lho. Iso guyu mergo gumun. Iki terpukau, Pak. Gumun oh, Gumun. Sik, aku atiku ra penak to. Lah. Ilmumu karo aku tak jajakane jajal. Wong ki aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Kowe madhepan jajal, aku lagi ngopo ki? Wis bodong. Wis, Wis. wis. Tenan. Wis bodong. Wis, Kok wis? wis. ayo. Urung ngono lho. Kayak ngopo ki? Wis. Wis, Wis bodong. wis. Kok cedek men kowe. Wis. Wis. Wis bodong. Wis. Wis. Wis, Mas. Wis rung. Wis. Kowe lagi nginceng aku. Lah. Asu kok kowe. Wah, kok. Masa ndas kok tatane talang. Wong modal lecete dadak. Kowe ngapusi ra dadi daging. Tapi salah semayanan. Oh iya. Ayo Mas, Nggih. terus ya Mas. Nggih, ya. Guyon-guyon iki mumpung kena waktu sing minungkan. Lah niki digunakake no. Aku pengen untuk kali pertama hari ben ngani. Yo. Prengat Ya. prengut ade mikir apa. Sangga uang ade arep guna.
Klitik Mas Kluthuk. Ya, Iya. Pak. Wis tok. Wis karo Mas Kluthuk wae le. Tok kok le gundulmu wedok kok le. Loh, karo kono lho. Nyapa to karo Priai Putri kok ndak Mboten agresif? kula tak sing biasa mawon nika sing ra dipas. Oh. Hani, Mboten. Dalam Mas. Properti le. Hani. Jale. Lipatmu biru kayak kucing anggur ya. Iki jenenge nyokmlen, Apa? softland. Aduh, Bojomu ki tumbaske ngono ben kelihatan cantik. tak tukokne ning rupane putih digawe malah kayak kuntilanak. Wontone putih kabeh. Ya tumbas yang persojo wae sing coklat. Alis ki rasane aneh. Walise bojomu mbok tato barang ya nyapa. Ojo. Tak tato lho. Lah kok sing ngantuk. Nggih. Dadi melungkur kok gini. Ya ngawur kok. Dadi tatone alisé ndretek ngene. Wong wedok kuwi kanggo spirite wong lanang. Wah, aku lek bocah wedok ora tak spirit, tak Fanta aku. Loh. Biasane ngono kuwi. Spirit ki semangat kowe ngerti Oh, ora? tak kira kemarin spirit, Nah, minuman spirit. arep kepiye-kepiye nek sampean ndek bojo didandani sing apik, ben kuwi kanggo motivasi semangat mulai nyambut gawe. Lah, Istriku ki nun pangapunten, Mas. lah Oh, tak dandani apik ngawur, dek iki tak tukone klambi transparan kok ngawur. Boh, Oh, kowe ora ngerti. Limited edition. transparan. Transparan. Dadi ketak no melowo. Wah, kowe yo gawe kuah lho. Mas Tero rada Lho, tipis Mas, aku ben, kok. ben gak gerah ngono lho. Iya. Jale nduk kalih Mas Kluthuk jale nduk. Ani. Masyaallah Enak ya. ya. Peh tanganmu mbok sesuk-sesuk medicure minicure ngono lho. Hani Ben- resike koyo ngono kok. Ani iki lho paling tidak awakmu mandi uap. Pakai lulur ngono lho. Lah ndek ngis tak ulur kabeh, Mbok. Ngono kuwi don, peh dagelan wis ora anu blas. Lah nyapa to? Mangane bingung ngurusi kulit iki nyapa iki. Ayo. Jale kono. Ani, Nggih, Mas. Ani. Oi. Iki medit cak. Ambek awakmu ya. Loh, lah kenapa? Cak iki medit kita ya. Loh, lah ngopo? Untu dipagri apa nih bondo. Oh ngene wis ngene. Kowe tak golekne wae. Kene nduk. Kene nduk ngadukon nduk. Nah, digene gandengan. Lho, modele kaya tempe sing diglepungi. Tak mono gedine lho. Ayo, Eh, Mi. Nyapa? Hani rambut wae malah mbok wih hantu aku. Hantu mangkleng. Wih hantu. Jangan dilihat dari fisiknya, tapi di Yo paling dalam tidak golek sing rada aduh malah. Lah aku pernah mending to, Mas. Yo sing tak enceng kathok ning Serabah yo iki ya. payo Pas lulup ini toh. pas jedul no. Lah kok pas kathok. Kowe iku yo ngawur kok. Kono jan. Kowe rasa jatuh Dik karo aku Dik. ae. Iya. Kusrul saiki. Wong iki rasa renong gitu, Mas. Tembangin apa jajal Loh, berduet-berduet? kula niki kali niki selalu kok, Mas. Iya, umpamane. Tresno kang bisa kapedhotake. Apa kuwi? Apa ki? Tresno kang bisa kapedhotake. Cinta tak terpisah. Oh. Oh no, kowe ora paham kok iso. Coba Dek Ani. Dek Ani, Dawuh, Mas. kalau kamu ingin bahasa-bahasa mutiara, Betul. bahasa-bahasa indah, kamu pengen ngomong apa? Seumpama aku jadi sandal, Iya, Dek. kamu mau jadi apa, Mas? Kalau Dek Ani jadi sandal, aku akan jadi jepitnya. Karena bagikan cintamu, aku yang menjepit di dalam hatimu, Dek. Iya. Sayang. Apa? Kalau aku jadi batu, Aku tadi palune. Tak titiki ngene. Tadi paluku selalu melekat di batumu. Mas, Dalam Dek Ani. kalau aku jadi bunga, kamu mau jadi apa? Kalau Dek Ani jadi bunga, aku akan jadi kumbangnya Dek Ani. Karena ada lagu untuk Dek Ani tentang bunga. Apakah itu? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup, tak. Kuwi tekku nyapa kok bentup nih rene. Lah kowe entuk mau keri priye ngentupku. Kok iso? Masa kena nyileh? Breset. Ayo Dek. Sayang, iya sayang. seumpama kamu jadi ambulan, Kok ambulan tuh, Mas? aku yang jadi sopirnya sayang. Kenapa? Karena aku akan selalu membawa mobil itu kemana-mana. Loh. Kamu ambulan, aku sopire, Lah mayite sapa? awakmu. Judur segi pati. Ngecuk bun-bunamu. Judur segi Coba. pati. Coba Dek sak pinten? Dek Yuti. Wah, Ndek biyen wis tak tukokne. wah apa kuwi?
Wujud tali sak kotange saikine lako ilang saisine. Ilang sak slirane. Nyapa kok sak isine lho. Lah yo isine padha ketut. Kowe tau temon terus kotange rono isine kering ngene. Sampean Lah, ibu kowe yo terus sing pantes. Ditemu Hani. Aku ya nih. Tresno iki dudu wong dolanan mebeh mau Merbeh. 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 Kowe ben ketok kereng ngono lho. Madhep rene. Ngomong ya. Ngono. Ben ketok tuwek tenan. Nah. Ngono. Oh alah. Ya. Jajal. Kabeh mau Ya. Watel. wis to ngono lho. Oh iya, klebute ndi, Pak? Klebutmu, Pak. Jajal. Tresno iki. Jajal. Dudu. Soalnya gede. Iya. Lek nggih bringkos ngene iki kan ketok kereng. Kayak brodin. Tapi malah ganteng ngono, Mas. Iya, apik kuwi ngono. Gagah ya. Eh? Ngene iki lek karaktere ngene piye? Kereng. Kudu kereng. Bojomu ketok gedhi kok, kereng. Suarane. Mripate menteleng, sing kiwa guak nengen, sing tengen guak kiwa. Kira iki matamu. Iya, menteleng. Iya. Gagah ya. Gagah. Dodone ning ngarep. Nah, sikile maju sithik. Lek. Bokonge jentit. Nah, maju. Kayak kene kencing manis. Tresno. Suarane gede. Ngene lho tak condoni. Tresno iki dudu wong dolanan kabeh mau amarga kanan. Ya Mas Putu. Sing tak jal. Aja tunduk poin. Sing. Yo. Sing. Eh? Sing. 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 Sing sing sing. Sing. Sing tak jaluk ora kok terus ngono. Iki penyanyi mecet ini. Ayo. Ya. Sing ngono. Sing. Ya. Aja guyu. Kowe engko lek guyu akhire sing. Oh, video menang. Sing tak jaluk Diubengke tuh. amung kesabaran mugi Allahu Akbar. Ora lho, Cuk. Mbok ngenekne kawate mlebu ngene. Aku karo. Aku Arep karo. Sorry. arep nembak Sorry. angot-angot Mbok mini. ngenekne kawate iki mlebu nang dhuwur. Malah kaya divaksin lho. Aku raro. Raro nek Ora. kawate lho. Oh, Oh, kuwi dilemcep ning Iya, kawat iya. koyo. ngono. Ora. Wah, aku lek ora lara ora kene aku. Tak golekne sing rada apik. Wis ngene. Tak golek sing rada apik. Ganti nih. Wis. Izin Pak. Nyapa? Ngene iki anakku ning omah ndek aku mulai mbok dandani ngene ya. Piye? Anakku ngene. Ya, Piye? ayah dadi badut to.
Ini iki isin aku. Ya ora, wong kuwi kebahagiaanmu kangge wong akeh kok iso. Ya. Nek aku ora pantes dandan ngene iki ngono lho. Jajal kuwi jajal. Weh, Jajal kuwi. wah. Jajal. Sekali-sekali. Ah. Lah nek aku Bang. Atus ya? Lah piye? Kayak kanto. Culak mripat. Kanto. Aku amarga kahanan Mong ngadem matiku ben aku rawayu dan tanggung Anu, awakmu pengen ta ya? Ayo pengen ta? Ayo. Gila nih. Piye ta aku ya ser Ya sing lem- ngene ngono. Ya dingenekne ya dingenekne. Sing lembut ngono lah. Ya sayang Kamu- aku ingin digitukan. kamu dari sana, sayang. Oke sayang. Aku tak ada di sini ya. Ya. Kok adoh men to? Ya pan pertemuan ngono lho Mangku. Oh iya. Sayang. Oh. Bad. Oh. Nuwun pangapunten Bapak Ibu, nika omah-omah tiyang kalima nembe kenging penyakit step. Semi. Oh, bocah ora. Malah meret-meret kayak nyambik kuwi ya sih. Ya. Didelok ya Dik ya. Delok sik. Mengadem hatiku Ayo serius. ben aku ra melayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Sing mesra ta ya. Wong iki nek karo bojo sing Nah setia. iya. Dik. Ora kamu. ikhlas blas atune. Ini lho. Dik iki cekelen Dik. Ini weh sik. Apa nek? Ambil korek sedikit Dik. Lah korek sedikit. Keres. Korek sedikit iki korek jas. Uangnya sembodo nih lho, karo bojoe sembodo. Kamu lak belum tak kasih uang toh? Belum mas. Ah, ini bad tisu lho. kamu- Sembodo ngene iki. Aku ya ser lho Mas. Nah, kayak tisune kae. Jaluk selawe ya. aku. Lah. Oso. Iki lho tisune juga sik. Ngono, bojomu kayak duit. Nah, aku golekne duit penak ngono. Ayo. Nah, uang iki surprise ngene iki lho, Mas. Ngono, Yo. tarinen sik, butuh duit ra, Dik. Ngono. Yo mau to Mas. Wong wedok wis moto duiten. Kono wae ono. Masa dik kon wis paham. Ya wis, ngono nek dicekel ya, Dik ya. Ngono. Iso apa ora Apa to? nggak dadi keluk ya? Ora sok kaya nekmu. Ora iso wong kae bayar kok. Oh, Sing bayar wis. koncone sokle. Ye Mas Iko. Kowe. Diaturi apa-apa ki sing penting lawas ning penak. Heeh. Mas, lagu sing terbaru anu sing empek apa Mas? P apa, Pak? P apa? Ayo. Niku padha karo lagu sing lho. IN ini Dibaca ini IPU Bu dibaca ibu, Bude Idi dibaca Buti, coba ulangi ibu dibubuti. ora ngono. Puri Rana. Tembangnya empek apa, Bro? Ya. Yo kene. P. Kowe etobel wong lakan golek ngomongan. Iki blondo apa mbak jupane pindah. Sama Mia Aprilia. Ya. Ini ya. Sama Ranger sekalian. 3. Kawan lunga blondo ning pasar pahing. Kowe Kawan rondo kanggo kurapati penting. kene dah. Tembang kekinian ya, Mas. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ya. Nggih, nggih. Judulnya apa kuwi? Judulnya itu apa judulnya ya? Apa, Iki Nduk? pas Judulnya apa lho. Pak Yud? Pak Yud? Gadis manis Pak Oh, Kalimantan. Gadis manis Dok, Kalimantan. kamu agak sana, kuasai panggung. Ya ya. Kuliah Sini, agak tengah. Angel sini. Hop. Jangan nutupi dalang.
Puri tengah sini. Oh. Mia ndul talang Mia. Sopo to iso? Junjungan. Wah, Jujung tenan iku. Wah, jujun. Ndek iki tak jujung bojomu langsung mlon. Ngawur kowe iso. Eh. Ki sesuk peresmian lho awake dhewe. Apa? Loh, kepiye tok Mas Eko lagi ngentaske MC apik. Loh, apa? MC ini bar kelelep kok dintas. Sesuk syukuran sesuk. Anu kuwi ki gumul awakmu lho. Kenapa? Aku saiki iki seluk beluk Pak Eko kok paham nih. Oh, wong nek srawung ngene iki. Oh iya. Ora kudu enek hubungan apa-apa. Kok perkara hubungan. Nah, nek srawung ku siji sing paling kelet karo dulure Mas Eko. Sapa? Sesuk tanggapan ning kene cak. Sip. Ayo Pur. Apa? Ya, Bel. Gadis manis ya Pak Yudi ya? Kalimantan. Gadis manis Kalimantan. Ayo dong. PP apa pian sungguh Asik. mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Wah, enak. Ya, Halo. ya wes. Aku lek nyawang dirimu di rumah aku koyo bebas ngono Jel. Alhamdulillah. Kuwi ngaten iki lho Pak Eko. Iya. Wah, iki anu Mas. Dawo. Ono sawijining kejutan. Jeje. Ya, iki ono saweran sing saka Brunei. Alhamdulillah. Barang. Total sing wis mlebu ning rekening Iki. 400.000. Wah, niku kanca kula niku. Wong kene kok tanggamu. Ya, alhamdulillah engko Sik. bosok. Mbak Ni. Tak wacane dhisik Mas. Iki. Nggih. Saking Mbak Hesti. Hesti. Nggih, ingkang wonten Brunei titip salam mugi warga Pucangan pinaringan sehat kompak selalu. Iki wong Tulungagung Pak wi, Mbak. Nggih, Mbak Hesti iki lunga ning Brunei. Nggih. Ya, insya Allah tahun ngarep arep nanggap Pak Eko. Wah, terima Lu saking kasih. sinten, Pak? Mbak Hesti. Ah niki nggih wonten. Bu. Alhamdulillah Nggih. pikantuk WA saking BRI. BRI. Nggih. Tolong disampaikan Mas Jok Luduk besok waktunya jatuh tempo. Besok jatuh tempo. Anu cicilan motor kuwi. Ngersake anu Mas. Nggih. Mbak Esti ngersake lagune anu. Mbak Esti ya. Lagune Tembang Kangen. Tembang Kangen iki Tia Dandi Dinda Nggih. karo Mbak Anggun. Ya Mbak Anggun. Kalau sidene jenenge sidene apalno lho, Bos. Sepotono. Aku saking ngukae lali Mas. Sepoti nih, penampilan gini. Ayo. Ya. Ayo disepoti lho. Iya. Mentok. Adeg-degan, dek. Adeg-degan, jantungku deg-degan. Nalika aku ora ngono, aku ora kira apa bener sliramu wis kepisahan. Ya. Ini penak. Adane sepan wae. No. Coba Dek Anggun itu. Dek Anggun, iki sapa ki? Duk. Iki kok kukur-kukur bokong. Wah, jan mau tak omong itu nek dadi sinden ki obao ben gak kelet. Ya apa? Poh, Mambengi. Dek iki kan tanggapan ning Blitar to Mas. Blitar Nggih. Selatan. Oh, Binangun. Binangun. Jan ngomongnya bek entut sewengi. Makane ngene lho Mas, sinden ki aja kon lungguh suwe-suwe. Nah, dadi iki sak jam Kuwi ngadeg ngono. Meri Tobrut sing entut. Kok nek sinden ki lungguh kesuwen kelet. Iya. Sapa jenengmu? So. Iki Anggun. Asma. Iki sapa? Dinda. Tia. Nah, kira aku. Tia Dinda Anggun. Lah ceples nih dirakit tok. Ceples gentenan kok. Ceples, iki melu sadewa. Aku jan karo ceples iki jan. Nanti ketok. Mas, Tia, anu lho Tia, Mas. so jenengmu? Pundutan sik. Tia. Tembang kangen ki. Tembang kangen iki saka Pak Eko. Pak Eko ki Lah, jare Hesti mau. Lah iya Pak Eko ki garwane Mbak Esti. Oh alah. Dudu Eko aku ngono. Siapa Mas Luduk? Kamu yang menjadi apa? Koreografer iki. Ora kok koreografer. Penyalur bahasa karo Pak Eko, Mbak Esti. Ini kan di streaming. Streaming. Ya. Dari bahasa apa menuju bahasa apa Mas? Ya bahasa Indonesia lah.
dijadikan bahasa? Indonesia. Indonesia. Karena beliaunya kan asli Indonesia. Oh iya iya. Ayo. Spesial lagu dari Gawe nada wis kowe nada kok. Terima kasih untuk Bapak Eko dan Bu Esti. Ngono lho. yang sudah menyawer uang nominal 400.000. Iya. Pak Eko. Hah? Lagunya apa Pak Eko? Lagunya apa Pak Eko? Lagunya tembang kangen. Mudah-mudahan lagu tembang kangen ini bisa menjadi Ya Mas Kritik. obat rindu untuk Pak Eko dan Mbak Esti yang di Brunei. Gini Mas Kritik, aja mek perintah ya. Wes no. Wes to. Wes. Dhisik dhewe to. Kok aku wis nembang di sini. Kok pengen apa lho sisi keluarga gue. Nduk. Iya. Nyapa to? Sinden kok mesti mic dikek kene iki nyapa to? Mic itu gunanya buat nyanyi. Nadanya apa gimana nadanya? Yo, coba. Nadanya? Yo. Bersandarlah di pundakku. Ya wes gue ya. Apa lagumu to? Tembang kangen bawane niku. Bawa aku Pak. Coba Dek. Tembang kangen. Ayo. Kagem garapan mboten. Ora no. Iki digarap dhewe ta. Oh iya. Ti itu. Yen weruh kupu ya. Ayo ti. Iki nggih dawuh. Saka Mbah Jenggot sambitan. Nggih. nggih. Nggih Mbah Jenggot sambitan. Nggih. Mbah Jenggot sambitan niku kanca kula, Pak. Niku ngian. Nggih. Padha karo Hani mau. Nggih. Ani no nggih. Enten lagune Mbah Jenggot. Lah kaya sing. Sik gawe. Wes, iki durasi. Mbah Jenggot sambitan ngersake lagu sing kepenak. Durasi. Ya kagem kanca-kanca Niku senene layangan, Pak niku, Pak. Mbah Jenggot nggih. kagem Pak Eko mugi sehat selalu Ini lancar sambitan nggih. niku, Matur betul, nuwun Mbah gapangan. Jenggot. Manjen yo tekone wis keri kok. Nggih. Oh, Mbah nggih. Jenggot niku sing ngoten niku keri-keri. Dipun cakup wonten ning gara-gara Mas. Nggih. Enten lagune Pak niku, Pak. Lah iya wis kok dadak mbok omongne. Nggih Mas, pun sama tawis dangu nggone Gojek. Mosok bener. Gegu sampun no. Mbah Jenggot dereng lho. Enten lagu Mbah Jenggot enten lagune, Pak. Mbah Jenggot. Iya iya iya. Iku terusane sluku-sluku batok kae. Mbok pilih wonten kalepatan nyuwun agung isi samudra Nggih, nggih, pangsama. kawula kleresan. Muga-muga Nggih, Pak. warga Pucangan kalih sing sampi kala. Amin, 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 amin. Mbah Lurah kuat rasa sentosa le Amin, momong amin, wargane. Ya pinaringan kesehatan jiwa raga Nggih. panjang yuswa lancar rezeki. Amin, amin, amin. Mas Titik. Nggih Kang Bakan dalu niki anggenipun ngluari ujar bersih desa insyaallah dadi budaya sing selalu eksistensi untuk tahun dan tahun berikutnya. Amin. Jangan dilihat dari pagelarannya tapi dilihat dari manfaatnya. Ya, amin. Wong kuwi nek sura gelem tirakat, gelem mujudke syukur, insyaallah ngentekke ragat golek nikmat, adoh sekolah anak slamet donya akhirat. Amin, Amin. amin, amin. Mas Duduk. Kula mung biasa Pak donga kula. Hmm. Mugi-mugi sing nanggap selamat, sing delok selamat, tangga teparo selamat, sing ditangkap selamat, sing nanggap selamat, tukang son selamat, kabeh selamat, sedaya pinangan selamat, berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur Ingkang sebanun. lenggahi Mbah Lurah, selamat. Nggih. Insyaallah kapan-kapan Pak Nggih. kembali Mas. Matur nuwun. Ayo Dok, terus ke lakon Dok. Atur.